nyat langening kalangganak klar pantamun sarang tinon lir kekonang surem sora tetan padang kasor lan padanging purnaming kekono dasare mangsa katiga imohana aweng ring ujung ancala ladala Yayi Wilkampono ana apa Kakang Yuyungkara kowe bar ditimbali karo Sinuwun Prabu Duryudana metu ana alun-alun joget gidrah-gidrah kok dadak jogetan kaya ngono kuwi ngopo ben metu keringete ben ora mangan gaji buta lah pancen aku karo kowe iki buta nek ayo mesake sing usung-usung mergo ki apel ramune agung nesu kowe karo aku kadhapuk dadi senopati samudra ing negara Ngastina Kakang Yuyungkara
nampa perintah tunggal anak Werkudara sing jenenge Antasena sing lair cenger nganti dewasa uripe ana ing segara. Wis sak trepe lamun to aku karo kowe sing kajibah supaya mateni Antasena. Yen pancen kaya ngono tiwas kebeneran dasare Samudra Ngastina wis pirang-pirang sasi wis kentekan buron banyu. Iwak-iwak wis entek kabeh merga tak gaglak karo kok pangan. Sapa ngerti awake dhewe iso nyikara Antasena iki mengko awake dhewe iso nyilem ana ing samudra negara Ngamarta bisa mangan iwak-iwak sing ana ing segara negara Ngamarta. Carane nyilem. Nyilem kuwi tenggelam. Tenggelam Sebabe apa matahari kae kok iso tenggelam? Apa? Mergane kae ra iso nglangi. Lah iso nglangi ora bakal tenggelam. Rigis rewet ora nglimo riweteng ku luwe banget ki, Kak. Sak wutuhe yen kecekel Antasena gaglaken oi ngetokke jawuhmu.
mangkahang grosrosa sumbar lindhu ketara bumi gonjing kumaludha kuntur katok umokang colone di lumembak banyu kumambang tu sang Wisnu Bathara Warsa nglebur bumi Watapitah Antasena Pakdi Basukarna pi perkara kuwi ninggal tata krama karo para sata Kurawa monggo ning sawangen iki Ratu Ngawangga. Mestine kowe wis kulak pawarta adol pangrumu aku dudu wong liya braya, aku dudu golongane Kurawa. Ning sejatine perangane para Pandhawa merga aku linairake dening ibuku Dewi Kunti Talibrata. Ora kosak kok dongenge kaya ngono aku wis mudeng kudune sing wong Ngawangga mawas diri yen pancen iki golongane para Pandhawa kenapa kok manunggal karo para Sata Kurawa. Nuwun sewu, saka pasuryanmu wae wis beda. Yen para Kurawa ke brangasan kaya ngono yen panjenenganmu ceretmu asline wong alus. Tedak turun satriya ingkang bener-bener pengpengan. Eman-eman gantengmu, eman-eman pintermu lamun to kumpul karo para Sata Kurawa. Nyatane aku mbiyen mung kere. Aku mbiyen mung anak kusir sing ora bisa mangan, bisane mangan mung nyangga bathok turut pasar njaluk welas. Sing ngangkat derajat kamulyane Ratu Ngawangga ora ana liya kejaba mung Yayi Prabu Duryudana. Sing mulyake iki Yayi Prabu Duryudana, sing lelemu awakku kuwi Yayi Prabu Duryudana. Wis satrepe lamun to jiwa ragaku tak sramake karo Duryudana. Kuwi kleru. Tegese kuwi dudu menungsa ning kaya pakartine kewan. Kewan sing jenenge nuwun sewu segawon kae. Segawon kae watone diopeni diwene pangan manut karo sing ngopeni. Ning panjenenganmu menungsa ya gene ora bisa milah lan milih endi sing bener, endi sing luput, endi sing utama, endi sing nista. Waton rasilak saka batinmu cetha lamun tawa Duryudana ki wong elek, Kurawa ki wong bejat. Kenapa kok labuhi? Merga dheweke sing mulyake karo aku. Kowe kelingan apa ora? Duryudana le mulyake kuwi nganggo bandane negara. Mongko negara kuwi uripe saka pajek. Kowe ngrasakne kamulyan. Ngumbar murka karo para Kurawa merga lemu keceh lemu kesek karo bandane rakyat kakean sangat kowe. Geger tenan, ayo maju, maju. Yuk. Murang tata wani tanding ring wak mami maju waka para
pangeran engkau maju dan prayitna nora urung prapteng sirna matyan ing
Weh. Loh. Hai. Loh. Mati aku. Hei. Oh. Weh. Begin. Anoman nih. Dasar kornyoto sopo Surtayu. Ayo, ora minggat nggo pengewan-ewan. Maju. Hot. Wah. Lah dialah. Iyo. Wah. Wah. Oke, pian bendeles. Oh. Oh. Loa. Weh. Oh. Oh. At. Oh. Wah. Oh. Wah. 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 Hey. Back. Wah. Back. Oh. Oh. Ayo. Ah. Akan kowe. Ah. Hey. Wah. Ah. Lo. Wah. Oh. Weh. Ah. Ah. Lo. Ah. Ah. Antarja ya. Karta Marma ya. Karta ki sugih, Marma ki dhewe sugih dipek dhewe. Wong cepil ben. Ora minggat hilang nyawamu, maju. Hot. Dian. Bat. Hah? Pat. Pak. Ah.
Wet. Ha. Wet. Wet. Jroning kewa mandika donclang padhangipun kang ketaman Braja perang campuh wis medali akeh para prajurit ingkang magut ana madyaning pabaratan yogene Antasena kok ngoyak aku terus. Hanane aku ngoyak iki mesake karo kowe, Pakde. Eman-eman jiwa kasatriyanmu yen reget merga kumpul karo para Sata Kurawa. Mula yen kena tak pringgake kanthi becik, ayo tak gandeng tanganmu tengen. Ndak kanthi marang negara Ngamarta kumpul karo para pepundhen Pandhawa. Mindah kaya apa Eyang Kunthi le marem penggalihe merga ngerti anake nem padha rukun. Mula kang mangkono ana paribasan, ora perlu paribasan. Kowe minggat to. Janji ora minggat aku ya tega tegal mentala jejuing pandamu. Jajalen yen mentala karo ponakan coba kaya apa. Jebol dadamu. Oh. Ayo kumpul karo Pandhawa, Pati. Ora sudi. Lang nyawamu. Oh. Malsa Antasena. Eman-eman tanganku. Kowe iki pepundhenku, kowe iki pakdeku. Kowe iki wakanku. Yen nganti aku tega mentala nibake tanganku ana ing dadamu utawa sirahmu, dosa apa sing ndak tampa? Lambene sing ora-ora kowe. Yo. Malsa. Mo. Setan kowe. Ayo kumpul karo para Pandhawa, ora sudi. Antasena.
gandeng kowe mirang-mirangke Ratu Ngawangga. Kepeksa aku mentala budhalke nyawamu. Sing ndak gawa iki Kyai Kunto Wijayandanu. Lamun to ndak lepasake mesti bakal pocok janggamu ya mesti. Yen Kunto bakal ndok lepaske ayo lepasno. Yen saka kaduan sumelangku yen nganti ora kena. Saka cedhak wae cetha. Gage iki aran gulune Antasena. Kowe engko mati. Mati ora apa-apa ning lek aku mati arep njaluk pengadilan karo Dewa. Pengadilan piye? Kunto kuwi sing maringi sapa? Para Jawata. Gunane nggo apa? Nggo Bratayuda. Yen dina iki kok lepaske mongko nggih mateni mung dapure Antasena kira-kira kuwi dosa apa ora? Edane. Mawut kang katrajang ing kahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata lokor apa ngarep ampun lokor tak kira ngarep tuwas ora tak gugahi ora tak celuki jenengmu dan ajuning palagan kaya ngene parantene kober ambe banyu wani Senopati Samudra iki Yuyungkara sing bakal magut Suraningriya. Antasena aja gembela sirah. Ketiban capitku ora remuk bubuk dadi rempon gurone batangku. Yayi Antasena ndak sawang abang branang sing dadi gulu nganti tekan dadam ini Antasena. Aku dicapit karo Senopati Ngastina Yuyungkara. Dadaku ampek kaya ora iso ambekan. Aku njaluk tulung karo Anoman men pulih kekuatanku. Aku ncalno ning segara meneh asalku mbiyen kok kono bali ning kono.
anakku nggih Rantasena. Ing atase kuwi ndi gegayuhan ingkang tulus lan suci nuntut adil lan bebener marang negara Ngastina entek-entekane kowe katriwandan sekarat kaya ngono. Aku mung manut karo perintahmu gandhe kuwi njaluk cemplungne segara ndak cemplungi tenan. Lan sumpah Anoman ora bakal ninggalake gisi ing segara yen kowe rung jedul saka kene. Ewadene nganti pirang-pirang dina kowe ora jedul aku tak ambyur pisan Antasena. Karo kowe ana tapel watese negara Ngamarta, ayo nyilem ning samudrane wong Ngamarta. Palungguhan iki golek pangan badoki buron banyu. Lek nganti konangan karo prajurit-prajurit sing ana lautan dianggep awake dhewe nabrak tapel wates, awake dhewe ya omong lamun awake dhewe manut pakeme dhewe, kono kuwi wilayahe dhewe. Yen nenek nelayan ramanut giaglak pisan ya cocok lek ngono. Ayo nyilem jegur ning samudra Ngamarta golek pangan. Ayo dina iki, Dik.